wis gulungan sing jero pluntra cetan apa. Nyong adol cet be. Wong pituan nah. Cet sih. Pira ka saka sewedo. Waduh murah temen. Sih, tapi udah melewat buene tok in. cet orang ngaruh lho. Ya. Ora, wis teh. Iya apa? Orang berarti kue kabar chat kue bener bu kayak siapa kayak sing sahur kuliah siapa kayak kasih mola kayak kasih mola oleh bodoh bangkan jerone kok saking panas kan bangkat kon ngandelin anak guru Thomas sekali jaluk 5 lembe telu ya iyalah wong murah 50.000 tuku atusan ya toh Mas Rio jaluk apa chat sekali pesan kan ngedulu pira nanu 50 lah nyong orang arti mau 50 nyong ketar-ketir bukan jaluk ketir apa bukan saya atas balik kena wong kenang geni saiki orang mana hak regane larang murah saiki kon gak dipikir chat kes ngomong geni wong nyong bayar pancukutin wong nyong luru kayu lho tak sopok udah di simpo aja ngelawer kayak aku kayak nistanem mana jeruk kayu tak onong kayongen ancer ya tak go saiki bae rasa bolong ora garing ora kae do ikan apa kae tini kon karo ngetini iya ora bolong ora garing anane saiki rasa ono kon goblok saiki 200 payu ngandene saiki ta iya nyok kudune jukute wingi ora ya jelas oh sing ngatike blong ember ember putih 20 kilo kan itu kuanu ke 500-an tapi ngomong in mulane diguangi lumer in ya sing kayong kenang geni banter ya kae tunggu godhog banyu atos 100 ya berarti sing buah kae nemen tapi kaya sing biasa dol cet ngertiin mono kuwi nggone tek toko so mau ditakri wae tok kuwe tutup kena dingin bantu kayak wong kan nakal lari ngaturnya hati goreng ngatur alasannya kan kulakan ya bodoh tak ngalap kuwe kayak wong lari ngatur nakal kayak warnanya sejen lho ora kalenge warnane irang dibuka ya hijau tetep ora lagi pisan kok rek tang setutu lonong tutupe dinyain warna iya bodoh cet kuwe kaya nemu sing biru kuwe licik ngomong dari ini lancar men ngomongnya ora kayak gini video men disetok go oke ayo go kate kuprimen kayak karo alalingan motor kon pan nakoni kok lombok ya ini terus terang ora oli paling ini kakang esok ya ke mulai temandang maning yang bukan warna sing kayak kuning kan kayak itu mari to rasa ngono kan anak kuning kok ngono iya ora mene juragane ora mene semanginar kon tela korban tuku karpet padak-padakan aja nang dino bodho ora mene juragane ora mene kae wis mulai tuku ta iki no kon dotok lah iki arep tuku banyu piye ku orangnya orang keluru duit sing duite bose ki mau sing bayarane sebut atunyen 200 kayane iki pura. Kes esana sing rongi apa ora kaya ngen konyong nyandak apa ora? Apa sih? Gue. Sik ya ku. Bantu ku mau penting lho. Isi wasi sih. Eman kok mau ketemu kadung nang omah lho. Itu ku eman-eman. Eman. Ya ora muni eman wong kaya ki kon mbok kantuin pemosomi wong sekala lagi bodoli rezeki. Intine kanca atau anak yatim sering di ya ini ya. Gue teguh termasuk apa? Kanca apa anak yatim? Yatim. Kudu yatim piatu, yatim be. Aduh. Kanca utawa anak yatim. Gue anak yatim ini gue yang jadi kena. Curutnya jaluk baju tapi ya kae. Malah berantai hilo mana hom kon hom. Kan anak apa ku? Pere. Yatim. Anak yatim jatuh. Tadi wah, aduh, ayong nyandak apa ora lah. Nyandak suwe lah. Ayong semengange kayong angel iki ya.
Anak yatim jatun. Les rapat yang gawene kok ora kae. Penting hulun kae. Kaya ana wong akeh kaya wong pira kabeh. Lambu ora kena jatung. Wis 20 mendingan arep paling 30 ya. Anak yatim yang melas ya. Satu sana lipo. Anak teku ya oli. Anak yatim ye. Ulang menalang sirane 300-an sangat karo menangi 12. Jadi kurang ya isi. Kela mau nasi kuning. Luwi 20 luwi ka wong ya. Tuh. Ora mau ora boleh itu ora boleh. Iso juga ya. Ya saja 400. Acik. Ora sampai ora curi lagi naik. Entang wong kaya ngono mangan. Orang nyandak. Mun ini ora nyandak apa pamitan ora. Wong ya wakru orang nyandak. Ya kaya almarhum aja dikandani. Bukan orang nyandak. Suka sing nyandak-nyandak wae. Wong gak aja ngerak apa nggak bisa batir mendingan batir 400 500 ya kok disongkel ya toh. Ngene. Kowe gara-gara nyong kowe nang wagenan nyong nggo gegeran wong beline wakurun gede-gede ta nyong. Asale ngomong karo sapa sih? Teguh, lek teguh. Akhire lek teguh ngono kondo, ini pancen gede ya. Pancen gede wakurun. Kang Bambang, Kang. Kae sampean kanca akrab sampean ke mana kae panti mandiin, bopo sing metu. Mana pun bae kuwi nyong nyong angan aman sedulur wakurun iki. Sapa wis sembuh kok kae sing loro wong tambah. Eriman. Nyong penasaran iki. Kok sing cak aku. Ndase. Sing iso. Nyong tur bocah mati nyong nang batin. Wis dulur wakurun jebule. Sing dono. Mulane kemrenceng. Warang kecil. Hah? Nggih. Sakri. Berarti madhep madhep. Sini jebule kowe Nggih. sedulure wakurun. Mulane kemrenceng. Oh, bener sarap kuwi. Sing cicil. Ini kan songong undang kang songong karo. Ini undang kang apa songong? Urip. Ya kudune rutin sebulan sepisan apa rong bulan pisan tuku obat. Lha saiki ora kemrencengku. Sarap. Ar obatnya sembah mater lah. Kemrenceng mun to. Ya lamun madhep itu ya ngidul. Rasa melu barat. Kita tambah. Sing ngomong sapa? Sing ngomong kowe kiyaine. Ingat to nyong goldang kowe sih. Nah tambah kae karo dasimun kan melu baratku. Ya arenyo. Malah ditawani ya. Suara kemrenceng. Celek iki tang ngene. Ar bro. Nyong artine sih go balik jo. Artine nyong wis bisa kondo kae iki jampong. Ini ae wong balik karo Bukannya anu om. Nang ini sih. Cara ke pedot para nemen intine kon matine. Durung bisa ngomong. Jelas. Oh raine kon. Wong kae iki bae kok. Intine Kritis. Karena kowe bisa digo banding dibanding nak awit pertama daerah Jokowe. Kowe danane digantung wis semene cut. Miliar. Miliar. Ora cara anjuk mari semiliar. Ya, cara anjuk mari semiliar ya. Motor ngapain? Kecil nak lewat. Cuma ki kayane Dia mau bae wis paro. Kayak kompet loro. Pawan motong tar. Gene ruswan. Sing Jawa ruswan separo, ngene separo. Ruswan sing endi? Kowe ngarepe nyong lah wong sepuh. Ngarepe kono apa paring? Oh, mau di kok kan. Apa mau urusane kono ya? Oh, berarti wong coba dhewe ucuk-ucuk. Oh, nyus gawe be. Nggih, Mat. Ucuk coba digawe dilicet. Mau dilestor. Mau dilestor kae lanange kae. Bocah nang kowe. Sing kae sing motore Shogun. Sing eprek-eprek. Saiki lho. Ora ki nang. Wis kakang ngerato. Saiki ya mien ora. Ya kurang Ngono, kok bau. Kakak nemen motonge. Pokoknya adine dipelet lah wadon. Mana separot be. Oh, masa astagfirullahaladzim. Uti pendek. Iya. Wong 20. Jor apa menas paling jajiji re. Jajiji. Bu ngayam iki kaya ngicar apa. Car. Ya nggo pangan kuwi melas ene urusan sapira. Ombo. Ombo tak karuan bakan sing foto wetok lho. Weh, sabone kan ruswan. Oh takone kene Ruswan ya to. Kene Ruswan ombo lho, ke Ruswan. Ruswan. Siji temen las ngitung kowe bayarane pira yo. Wong lagi